Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajmain, amma ba'd. Kajian usulul fiqhi menggunakan kitab Al-Wajiz yang disusun oleh Fadilatul Syekh Al-Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili Asy-Syami. Kita lanjutkan, kita sudah sampai halaman 163. Al-Faslus Salis. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Faslus Salisu utai fasal yang ketiga iku al-qawaidul usuliyah, kaedah-kaedah usul al-ghawiyah yang dari aspek bahasa, awid dalalat atau penunjukan arti dari lafal-lafal. Yatanawalu mencakup apa hadzal faslu, ikilah fasal mencakup kaifi atas timbatul ahkam ing carane memetik pira-pira hukum minan nusus syar'iyyah saing nas-nas syar'i min Qur'anin aw sunnatin saing Qur'an utawa hadis. Wa qad wada'a lan temen wis meletakkan menciptakan sapa ulama qawaida ing pira-pira kaidah li hadzal kaifiyah maring ikilah cara mustamiddatan hale mengambil min asali bil lughatil arabiyyah saking susunan bahasa Arab au minal ahkami syar'iyyah utawa saking hukum-hukum syar'i wa ilaliha lan ilai ahkam syar'iyyah wa mimma badi'i syari'ati lan saking prinsip-prinsip syariah wa usuliha lan pokok-pokok syariah al kulliyat yang bersifat global al mafhumati kang bisa dipahami minan nusus saking propor nas. Wa mawdu'u hadzal fasli utawi tema pembahasan ikilah fasal iku al-qawaidul lughawiyah, kaedah-kaedah bahasa allati ustahda kang iso diamrih pituduh amrih petunjuk biha kelawan allati apa biha allati fi fahmil ahkami ing dalem memahami pira-pira hukum winan nusus sing pira-pira nas fahman sahihan kelawan memahami sing bener. Bahaya mongko tawi al-qawaidul lughawiyah ku qawaidu beberapa kaidah li fahmil ibarati kanggo memahami redaksi-redaksi malhudatan halim melirik hale dilirik ya apa halim ngelirik ya atau dilirik apa muqtadzul asali bil arabiyyah tuntutan susunan Arabiyah wa turuqud dalalah jalur-jalur penunjukan arti fiha indal masalib Arabiyah alal ma'ani yang atase pira-pira arti bi alfadhiya kelawan lafal-lafale al ma'ani mufradatan hale sendirian wa murakabatan lan hale tersusun wa laysat hale ora ana apa hadil qawaidul lughawiyah iku qawaidah syariah kaidah-kaidah syar'i bukan audiniatan utawa diniyah khosatan kelawan khusus tidak. Wa qad istamad dalan temen bisa memetik ha ing qawaid sapa ulama min tabiatil lughatil arabiyyah sing tabiate bahasa Arab wastimalati lan penggunaane al-lughatil arabiyyah fil ma'ani dalam beberapa arti hasba maqarrara lawan sesuai oleh netepake sapa aimatul lughati imam-imam bahasa wa ala nahwi malan sesuai arai barang dalan utuhake alaihi ngatasi ma apa atatabuun teliti tabiah lughah mau istiqra'un nusus lan istiqra' ya padha wae meneliti pira-pira nas al arabiyyah kang bangsa Arab asbahat lan dadi apa hadil qawaid iku mar'iyatan direksa fi fahmi nusus syariah ing memahami nas-nas syar'i wa fahmi nususil qanuniyah dan di dalam memahami nas-nas perundang-undangan ala sawa hale ing atase padha li annal alfadhu krana satune pira-pira lafat iku laisat ora ana apa lafal iku fi darajatin wahidatin dalam satu tingkatan minal wuduhi sang kejelasane wal khafailan samare fayal jauh bismillahirrahmanirrahim fayul jauh mongko di apa jenenge disandarake apa ila hadzal qawaid maring ikilah pira-pira kaidah fi turuqi dalalatil alfaz ing jalur-jalur penunjukane pira-pira lafal
alal ma'ani ing atas berarti wa malan barang ya dulu nuduhake alai ing atas ma apa al amu arti umum wal khasulan khusus wal mustarak ulang afal mustarak wa kaifiyatu ta'wilan carane nakwili wa kaunul ibarati lanane wa kaunul ibrah lan anane memperhitungkan bi umumil lafzi kelawan umumil lafal la bi khususis sabab ora kelawan khususis sabab wa annal atfa lan satune ataf iku yaktadi nuntut apa ataf al mughayyarata ing perbedaan wa annal amra lan satune perintah iku yufidul ijab wa nahya lan satune larangan iku ya dulu nuduhake apa nahyu alal hadhari ing atas sing larang wal man mencegah wa nahwi dzalika lan sepadane kabeh mau mimma sang barang saat guru bakal nyebut sapa ingsun hu ing ma minal qawaid taliyati sang kaidah-kaidah yang berikut ini. Al qaidatul ula utai kaidah pertama iku turuqu dalalatin nafsi jalur-jalur oleh nuduhake nas alal hukmi syar'i ing atase hukum syar'i was sama wis bagi sapa Hanafiyah turuq dalalatil lafzi ing jalur-jalur penunjukane lafal alal makna yang ngatasi arti ila arba'ati anwa'in maring patang macem hiya utai arba'ah iku ibaratun nasi yang pertama redaksi nas ini yang paling tinggi menurut Hanafiyah wa isyaratun nas yang kedua di bawahnya ibaratun nas isyarah nas yang ketiga di bawahnya isyaratun nas dalalatun nas dalalain nas baik sing angel kadang-kadang kita bingung antara ibaratun nas karo dalalatun nas iki padha ora. Padahal ini menurut Hanafiyah dalalatun nas justru di tingkatan ketiga. Waqti dha'un nas lan tuntutane nas malah keempat itu. Wal muradu sing dikarepake bin nas iklan nas ya an-nas iku al-lafdzul lafal. Alladzi yufahamu kang dipaham minhu sing lafal apa al makna arti. Wal lafdzu talafal bi tibari hadid dalalah kan memperhitungkan ikilah penunjukan iku arba'atu anwal arba'atu anwa empat macam hiya uta arba'an wa iku adalu lafal sing nuduhake bil ibarah kelawan ibarah redaksionale menunjukkan nas ketegasan dalam hukum ini tertinggi. Wadalu sing nuduhake bil isyarah, wadalu bidalalah, wadalu bil iktidha. Akan dirinci, akan dijelaskan satu persatu. Al awalu tes pertama iku ibaratun nasi, redaksional yang nas, yang tegas. Ibaratun nas ya utawi ibaratun nas ya ibaratun nas iku dalalatul kalami oleh nuduhake pengendikan al ma'nal maqsudi minhu. Ing atase arti kang dituju. Bismillahirrahmanirrahim. Apa al makna minhu sang al kalam ail makna tegese arti al mutabadar kang otomatis apa fahmu memahami al makna minhu sang lafal sawon akana padha kono apa to ana apa makna iku maksud dan dituju asolatan kelawan asli am tabaan utawa hanya ikutan saja fa kullu nafsin mongko utai saben-saben nas min nususi syariati sang nas-nas syariah wil qanun iku lahu iku kedue kullu nas makna utai arti kadul kang nuduhake ale ngatasi maknan apa ibaratuhu redaksionale nas wa hadzal makna utai kila arti iku imam maksudun ana kan dituju minal kalam sing pengendikan zati ya zati al kalam wa utawi al maksudun minal kalam zati iku al makna al maksud makna sing dituju asolatan kelan asli wa imam maksudun ghairu asliyin ana kan dituju tapi tidak asli au tabaiyin to hanya ikutan wa yusamma lan dirani apa al makna diarani al makna tabai wa tabayyanu lan jadi jelas apa al farqu perbedaane bainal maksud antara sing dituju minas siyaqi sing rangkaian kalimat asolatan kelawan asli wal maksud lan dituju minhu sanging siyak tabaan kelawan manut hanya ikutan saja bil amsilatit taliyati kelan contoh-contoh berikut ini. Qaulu ta'ala utai pengendikane Allah Ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba lahu iku kedue qaulu Ta'ala
iku lahu iku kedhe qaulu ta'ala maknan maksudun utai arti sing dituju asolatan kelan asli wa ya utawi maknan asolah iku mau iku atafriq wa huwa utawi maknan asolah iku atafriq tumbedake benal bai'i war riba li annal ayata krana satuna ayat iku nazalat temurun napa ayah lirad dikanggo nolak ala ahli jahiliyati ing atase kaum jahiliyah al Yahudi ya wong Yahudi termasuk al-qailin kang padha ngucapake fi main dan barang hakan rintakake ing masuk apa sapa Al-Qur'an yaitu bahwa mereka mengatakan orang-orang Yahudi zaman jahiliyah innamal bai'u mithlur riba hanya saja utai jual beli iku mithlur riba seperti riba walahu terus ditegaskan dalam Al-Qur'an tidak walahu lan iku gede qaulu ta'ala wa halallahu mau aidan lan meneh maknan akharu utai makna sing liya maksudun kang dituju tabaan kelawan hanya ikutan yuradu dikarepake bi lan maknan tabaan mau apa ifadatul maknal maksudi asolatan oleh apa faedah arti sing dituju kelawan asli wa huwa utai ifadatul makna iku ibahatul bai'i itu maknan akhar sing sifatnya tabaan dihalal kini jual beli wa hormati riba lan harami riba wa kullun ta masing-masing min hadainil ma'nayain saingkilah dua arti ku maksudun dituju min siyaqil ayatil karimati saking siat rangkaiane ayat sing mulya mau lakinnal ma'nal awal tetapi ini maknane sing pertama yaitu bidake bek karo riba mau huwa ya al maknal awal iku al maksudul asli sing dituju sing asli sangka ayat wasani utai sing nomor loro bahwa itu menunjukkan halalnya bek dan haramnya riba huwa ya asani iku al maksudut tabai arti sing dituju secara tabai wa qauluhu utai pengendikane Allah azza wa jal hale moho menang sapa Allah wa jallal moho agung sapa Allah fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba' ya dawuh fankihu mongko nikahana sira kabeh ma ing wadon toba kang bagus ngono apa mak sapa ma lakum kanggo sira kabeh minan nisa' sing wadon-wadon masna ale loro-loro wa sulasa telu-telu wa ruba' lan papat-papat maknayani iku memiliki dua arti maksudani sing dituju karone ahadu mau te salah jeneng maknayan iku asliyun makna asline wal akharu te sing liya iku tabai amal maksudul asliyu anapun te tujuan sing asli sanga makna iku fawa mongko te al maksudul asli iku qasru adadi zaujat membatasi jumlah istri al mubahati kang diperbolehkan ala arba'in ing atase papat li annal ayata karena satune ayat iku nazalat temurun po ayah fi sya'nil ausiya ing dalem kondisine wong-wong sing di mendapatkan wasiat alladzina ya wong akeh taharrajuna kang padha merasa dosa rumangsa repot ngono sapa ausiya minal wisayati saking nampa wasiat al yatama ing atase ngrumat anak-anak yatim khaufan krana khawatir min zulmihim saing mendolimi al yatama wa akli amwalihim lan mangan bodo-bodone al yatama wala yataharrajun lan ora padha rumangsa salah ngono sapa al auliya min tarkil adli sang ninggal keadilan baina zaujati antara istri-istri hai sukana ing dalem nggon ana apa al wahidu salah seorang laki-laki saat itu iku ya juma'u ngumpulke sapa al-wahid fi ismati ing tanggungane al-wahid ma ing wadon-wadon sya'a kang karep ngono sapa al-wahid minhunna saking mau to anisa mau min ghairi hasrin tanpa apa jenenge batas wala ya'dilu lan ora berbuat adil ora iso berbuat adil ngono sapa al-wahid bainahunna antarane masya'a minhun wa amal maqsudu tabai jadi tujuan utamane membatasi wa amal maksud tabai anapun te tujuan sing ikutan iku fahuwa maqut al maksud tabai iku ibahatuz ziwaji di halal kene pernikahan
Wa qad zukira halis teman-teman disebut apa zalika mungkana ibahatu ziwaj ala sabili tabai ngatasi jalur hanya ikutan. Lu tawassola supaya digawe lantaran apa bihi ibahatu ziwaj ila ifadatil makna al maksud asolatan. Bareng apa faedah makna sing dituju asolatan kelawan asli. Wa yulahadzu lan bisa dilirik apa an aksara nusus tasyrik sak temene akeh-akeh nas-nas sing ngatur fil Quran wa sunnah iku tadullu nuduhake apa aksar alal ahkami ing atas pira-pira hukum bitariqi ibaratin nas kelawan jalur ibaratin nas misal qauli ta'ala halis padane pengendikan Allah taala aufu bil uqud padha nuhonono sira kabeh bil uqud kelawan perjanjian-perjanjian wa qaulihi lan pengendikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al bayyi'ani utai dua orang yang saling jual beli iku bil khiyari dipersilahkan milih untuk melangsungkan jual beli atau tidak. Itu namanya antara dilangsungkan jual beli atau batal dalam khiyar majlis sepanjang mereka belum berpisah. Malamnya tafarraqa selagi ini hurung berpisah ngono sapa al bayyi'an. Wa dalalatul ibarah utai dalalatul ibarah kutufidu apa faedah apa dalalatul ibarah al hukma ing hukum qat'an kelawan pasti. Idza tajarradat nalikane dadi kosong apa dalalatul ibarah anil awaridil kharijiyah saking penghalang-penghalang kang dari luar anin nasi sang nas. Ka ing kanat mongko lamun ana apa ibarah iku min qabilil ami termasuk maceme lafal umum allazi dakhala kang mlebu ing am apa taksis kanat mongko ana ngono apa dalalah iku zonniyatan dadi zonni la qat'iyatan ora qat'i. Ngeten, kalau di usul fikih kita mazhab Syafi'i yang dimaksud dengan dalalah ibaratun nas itu dalalatun nas kuwi. Dalalatun nas kuwi ya, nas itu sendiri. Nasun, hadza nasun kuwi tegas. Jadi penunjukan lafal pada satu arti tegas. Dalalatun nas. Nah, tapi di sini malah diistilahkan menurut Hanafi tidak dalalatun nas, tapi ibaratun nas. Dalalatun nas malah nanti diletakkan di nomor 3 akhirnya. Di bawahnya isyaratun nas. Jadi kadang ini yang dadekno semrawut antara mazhab Syafi'i dan Hanafi dalam kitab memahami usul fikih. Jadi dalalat yang dimaksud ibaratun nas itu yo nas itu sendiri. Kalau sampean buka ning kitab-kitab usul fikih mazhab Syafi'i itu nas itu. Ya. Kemudian nas, lafal yang nasun itu yang tidak ada keraguan kemana-mana itu penunjukannya adalah qat'i pada arti itu. Lah, kemudian di sini diberi penjelasan sepanjang itu qat'i, misalnya kutiba alaikumus syiyam, oh pasti itu puasa itu wajib. Karena tidak ada hal-hal di luar ayat itu yang membelokkan dari arti wajib ke sunnah misalnya, tidak ada, atau dari wajib sekedar mubah misalnya. Atau misalnya lafal itu menunjukkan lafal umum yang dimungkinkan ada taksis, apakah taksisnya dalam ayat yang lain, apa taksisnya dalam hadis-hadis sahih misalnya yang sahihah, itu bisa ditaksis menjadi dalalahnya zonniyah kalau dia lafal umum yang dimungkinkan ada taksis. Kalau tidak dimungkinkan adanya taksis dan tidak dimungkinkan adanya dalil-dalil di luar itu yang akan membelokkan artinya dari yang jelas itu tegas itu ke arti yang lain, misalnya dari arti wujub dibelokkan ke arti mustahab, sunnah ataupun mubah misalnya, itu sepanjang tidak ada itu ya qat'i, penunjukannya qat'i. Ibaratun nas itu. Ibaratun nas tadi dibagi dua, ada apa? Ada istilahnya asolah, arti asolah dan arti tabai. Tapi sebetulnya dua-duanya itu ya dituju semua ya. Dituju semua. Bahwa halalul bai' wa harramar riba, ini hanya di dua-dua. Sebetulnya pada ayat itu
juga membedakan antara be' dan riba, juga untuk menunjukkan kehalalan be' dan keharaman riba. Hanya saja di sini dibedakan. Yang menunjukkan perbedaan itu arti asolah, yang menunjukkan arti bahwa be' halal, riba haram itu arti tabai. Hanya gitu saja, tapi itu hanya istilah saja. Intinya dua-duanya itu dituju. Bahwa ayat ini membedakan be' dan riba, ayat ini juga menunjukkan halalnya be' dan riba, apa haramnya riba. Dah gitu. Dan tidak ada awarid kharijiyah, tidak ada penghalang dari dalil-dalil luar di luar ayat ini yang membelokkan arti itu. Ya sudah, jadi pasti. Dalil itu menunjukkan hukum yang pasti. Sekarang kita lanjutkan yang kedua, yang disebut dengan isyaratun nasi. Asani kana meloro iku isyaratun nasi. Ya uta isyaratun nasi iku dalalatul kalam oleh nunduk pengendikan ala maknan ghairi maksudin ing atase arti sing ora dituju asolatan kelawan asli wala tabaan lan ora ikutan. Walakinnahu tetapine te maknan ghairi maksud iku lazimun tetep lil makna ladzi siqa kanggo arti sing wis disusun utawa disusun apa al kalam li ifadati kang nuduhake al makna ail maknal mutabadar min alfazi se arti sing otomatis muncul saka lafal-lafale al kalam mau wa takunu ana apa dalalatun nasi penunjukane nas bil isyarah kelan isyarah iku labil ibarati iku bil isyarati kelan isyarah labil ibarati ora kelan ibarah ala makna ning atase arti ghairi maksudin kang ora dituju minasiyaki sang rangkaian kalimat walesa lan ora ana napa makna ghairi maksud mau iku muradan dikarepake bihi kelawan al kalam mubasyaratan kelawan langsung wa nama huwa angin utawi makna ghairi maksud mau iku maknan iltizamiyun arti yang terkait ini terkait otomatis lazimun kang netepi lil hukmil asli al mafhumi kang dipaham li awwali wahalatin untuk permulaane kesempatan minan nasi sang nas misaluhu tasbat contone isyaratun nas qauluhu ta'ala pengendikane Allah taala uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum uhilla dihalalake lakum kang sira kabeh lailatas siyam ing dalem dalune poso apa arrafasun jima ila nisaikum maring bojo-bojomu kena dimakna dalu ya. Tapi sementing nak wis subuh wis apa jenenge fajar ya kudu dicopot. Pas Allah langsung copot misalnya gitu. Sah ora? Sah posone. Lah duse badane azan rapopo. Ngono itu nerangno ngono kuwi gara-gara ngono kuwi ono kiai wis kadung nerangno nak kuwi batal. Wong sing adus badane salat subuh azan iku batal. Langsung aku dituduh Muhammadiyah. Lagi piye ora tau ngaji malah nyalahke sing iso ngaji. Ya wis itu akibat tidak bisa ngaji ngono kuwi. Jadi barang sing wis cetha bener malah disalahke akibat tidak mau ngaji. Wis kacau. Jadi enggak apa-apa. Halal. Adus badane subuh, tapi harus hati-hati aja ngantek banyune mlebu ning irung, mlebu ning kuping. Lha iki kok tanggamu do ora teko iki. Do ning ndi? Kesel. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk dilanjutke yuk. Ya dulu nuduhake bi ibar apa qaulu ta'ala mau bi ibarati kelan redaksine qaulu ta'ala ala ibahatil wiqa ing atase dihalal kene jima fi kulli ajza'il laili ing dalam setiap bagian-bagian dari dalu sepanjang dalu. Mulai maghrib kena, jadi begitu maghrib terus langsung jima bojone kena. Ganjaran ya. Nah, kapan momennya ngene, dene lagi lelungan ra. Ini padang pasir kentekan ngombe ra ono mangan. Padahal takjil
Sunah ya. Takjile ana bojone tok ya wis ditakjil. Yo takjil yo. Ora ana ngombe, ora ana mangan nek takjil wek bojone. Jiwa wae magrib. Lebar kuwi golek banyu ora ketemu sisan tayamum. Ya wis. Bismillahirrahmanirrahim. Ila tulu'il fajri. Saya ulangi bahwa firman Allah Ta'ala uhilla lakum lailatas syiyamir rafasu ila nisaikum itu ibaratun nasinya menunjukkan bahwa halal jima di malam hari tanpa batas pokoknya malam, berarti mulai masuk maghrib sampai berakhirnya malam, yaitu masuk subuh terus berhenti. Itu ibaratun nasnya menunjukkan begitu. Sekarang bagaimana dengan isyaratun nasnya? Isyaratun nasnya wa yufhamu lan difahami minhu saking uhilla lakum mau bitariqil isyaratun nasnya. Apa ibahatul isbah dihalal kene masuk subuh junuban hale dalam keadaan junub. Lah karena malam itu boleh jima tanpa batas. Berarti sampai akhir malam dia baru berhenti jima, berarti masuk subuh masih dalam keadaan junub. Otomatis toh. Itu namanya thariqul isyarah di situ. Fi halati shaumi dalam kondisi puasa. Nah, dari situlah halalnya junub, posisi masih junub meskipun sudah masuk subuh. Itu dalalahnya dari ayat itu adalah dalalatul isyaratun nas. Li anna ibahatal wiqa krana sakmene dihalal kene jima ila tulu'il fajri tumeka maring wedake fajar iku yastalzimu netepi ngono apa ibahah ayat tali'a yen to mletek alaihi ngatasé shaim apa al fajr fajar wa huwa halate shaim iku junubun dalam keadaan junub. Berarti dia masuk subuh dalam keadaan junub tidak masalah. Kalau masalah berarti harus berhenti jimaknya sebelum subuh kurang 15 menit misalnya. Oh, tidak ada begitu kok. Biar nanti 15 menit untuk mandi. Tidak ada begitu masalahnya. Maka dengan dalalatul isyarahnya, karena dalalatul nasnya itu boleh sampai subuh baru berhenti, berarti subuh dalam keadaan junub gini. Tidak masalah. Itu dalalatul isyarahnya. Anak masalah mestinya kudu berhenti sebelum subuh kurang 20 menit popiro. Imsak. Yang paling takut itu apa? Sahur Bu. Saya utangnya saya akeh kok nyaur terus. sahur sedih. Utangnya saya akeh urut nyaur. Wah, jan kayak ngritik kayak nyindir kayak. Sahur. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kan begitu dalalatul isyarahnya subuh dalam keadaan junub tidak masalah. Dalil ayat kuwi, tapi penunjukannya secara isyarah tidak dituju. Kalau yang dalalatul nasnya pokoknya halal jima sampai subuh mandek yang penting. Nah, dalalatul isyarah berarti subuh dalam keadaan junub tidak masalah. Aduse badane adzan subuh ora masalah. Wa hadzal makna utai kila arti mau dibolehkan subuh dalam keadaan junub iku ghairu maksudin ora dituju bisyaqi kawan rangkaian kalimatnya. Rangkaian kalimatnya tidak tegas mengarah ke sana kan. Walakinnahu tetapi ini hadzal makna iku lazimun netepi lil makna maksud minhu maring arti yang dituju. Ya otomatikly toh. Nak boleh sampai subuh ya berarti subuh dalam keadaan junub otomatis. Itulah dalalatul isyarah namanya. Wa qaulu ta'ala, jadi momennya kamu ditanya mana dalilnya dari Al-Quran kalau selesai subuh baru mandi boleh. Dalilnya itu
uhilla lakum lailatas syiyam ngene. Lah nek wong awam terangke iku secara apa? Secara dalalatun nas, istilahnya ibaratun nas, itu boleh jima sampai itu. Secara isyaratun nas boleh dalam keadaan subuh masih junub. Ya wong awam bingung. Wong sing ngalime akeh ora paham kok. Mulane tidak mudah orang gembar-gembor. Orang itu harus tahu dalilnya. Karemu dhewe tahu dalilnya piye. Wong sing alim wae urung karuan paham meneh sing awam. Tukang becak wis pokoke ngertine. Ki kena ki ra kena ngono ngerti ngono wis apik wis. Nggih. Wong awam iku ngerti langsung kesimpulannya ora masalah. Sing ngono mau dekne urung tau belajar usul fikih apa ora roh ngerti kangelane wong. Ora roh kangelane tidak ngerti. Oh gitu ya jebul angel ya. Wong awam wae kadang wong apa wong khas wae kadang bisa bingung kok malah wong awam diwajibno ngerti ngono. Ha ya kenger dene ra sida becak tenan. Sing ngojek ra sida ngojek ya. Kon ngaji kabeh. Wong sing santri kon ngaji wae angel. Alumni kon ngaji wae angel kok wong tukang ngojek kon ngaji ku piye ngono. Nalarmu ku piye? Jajal to omongi. Wong santri kon ngaji angel. Wis jiwa santri. Meneh sing awam-awam. Jadi itu apa ya teori, menurut saya hanya teori, prakteknya omong kosong. Wa qaulu ta'ala utai pengendikannya Allah Ta'ala. Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wa 'alal mauludi lahu lan iku wajib ing atase bapak kandung. Nah, makna artinya ya wa alal lan iku ing atase wong mauludi kang dilahirke sapa lahu al berarti bapak kandung rizquhunna utawi engkei rezeki maring ibu-ibuke anak wa kiswatuhunna lan makai ibuke anak-anak bil ma'ruf dengan cara yang baik. Ya dulu nuzake paqaulu ta'ala bi ibaratihi iklan ibaratun nasih ala wujubi nafaqatil walidat ing atase wajibe nafaqoi ibu-ibu al murdiat kang lagi nusoni wa kiswatihin lan kei pakaian al walidat alal walid wajib ing atase bapake dunal ummi hale ora ibune. Wa yalzamu nah iki dalalatun nasih ya kuwi kudu dinafakoi meskipun sudah dicerai. Apalagi cerai hanya raj'i bain wae ana wong dicerai bain istri dalam keadaan mengandung anaknya si suami yang menceraikan itu. Suami yang menceraikan itu terus kudu ngekei makan pakaian kepada ibu yang sedang mengandung anaknya itu. Karena makanan yang dimakan oleh ibu yang mengandung itu kan juga untuk bayinya. Bayi yang janin yang dikandung di dalam perutnya itu. Itu kewajiban. Mulane lucu-lucu ya, wong sing ora ngerti hukum ki malah roba rabi bar cerai saenake dhewe pateng teletek ngono ta. Sing ngerti hukum malah beda-bedi ngono kuwi. Mas Rifki ngerti hukum pewani ra wani. Sing ngerti hukum sing tanggung jawab malah ra wani. Sing ora tanggung jawab malah roba rabi. Bar do diparing paring ditelantarke. Terus akhirnya orang nak ngono tidak baik ya ngono. Ternyata do menelantarkan. Terus dianggap hukum Islam ora apik. Akibatnya ngoten niku. Sing ngerti hukum sing bisa adil tenan do ra wani. Sing ora adil sing semrawut dong ngawur. Ya sih, iki kewajiban kuwi. Omong meneh bisa jadi istrinya. Kudu dicukupi kabeh. Nah, iku dalalatun nas kuwi. Pasti kayak gitu. Wa yalzamu sekarang dalalatul isyarah piye?
Wa zamulan tetep minhu saking niku qaulu ta'ala mau apa annal walida saat meneh bapak iku la yusyariku ora nekutoni hu ing walid sapa ahadun seorang pun infaqi indam awe infak ala auladi ngatasé anak-anake. Nah, karena wajib nafkahi ibu-ibu sing mengandung tadi termasuk mereka yang sudah dicerai, berarti itu intinya kan wajib menginfaki anak-anaknya meskipun yang masih dalam kandungan. Dan karena kandungan berarti ibu kudu di rumah. Baik masih dalam istri ataupun sudah dicerai. Li'annan nasabah, karena saat ini nasab iku mukhtasun dadi khusus bihi kelawan al-walid. Nasab iku ngene bapak. Mula kadang-kadang ngono ya. Bapak iku enak-enakan orang ngandung, orang nusoni. Anake sapa? Anakku. Yang ibune sing ngandung sing nyusoni malah. Iku nasabe penting ngene wong tuane. Bismillahirrahmanirrahim. Lah krana nasabe ning wong tuane dan tanggung jawab bapak sebegitu hebatnya kepada anak dalam kandungan sampai nanti lahir, sampai nanti dia dewasa, baru setelah dia dewasa baru bisa lepas tanggung jawab bapak. Wa zamulan dadi tetep minhu saking qaulu ta'ala mau lah ini. Aidon lan meneh akibat dari itu isyarah dalil isyarahnya analil walidi sak temne iku kanggo bapak indal hajati nalika dia butuh bapak sing butuh ayatamalaka apa yen to memiliki ngono sapa walid memali benihi sanging bondone anak lanange walid ma ing barang ya suddu kang iso nutupi ngono sapa walid bi kelan ma hajatahu ing hajate al walid li anna waladahu sekrana sakmene anake walid iku lahu miliknya walid famalu waladihi mangute bondone anake walid iku lahu milik walid li anal mauluda krana sakmene wong sing dilahirke iku nusibah dinisbatke saka maulud di abi maring bapake al maulud bi harfil lam kanggo lafal lam al mauludilahmu alladzi yufidu kang ape faedah ngono apa lam al ikhtisasa ing ngususake wa alal mauludilahmu wa yu'ayyidu lan nguatake hu ing alam mau apa al ikhtisasus sharih pengkhususan sing tegas al waridu kang wis temeka fil hadisin nabawi anta wa maluka li abika ya Allah anta tesira wa maluka lan bondomu iku li abika kang bapakmu nak butuh nang ana bapak apa jenenge kiai anake tanah sak hektar ngono bareng ngono dekne wis aku sing sak kedhok iki wae kadar gare aku tok ibumu wis meninggal terus bareng kaya ngono bapake pengen rabi meneh yo ngono nah sing sak hektar iku tak jaluk ya kudu diwehno nek aku pengen rabi yo nang ora saiki ngamuk-ngamuk. Wah, Pak wis tuwa rabi meneh. Murung ngono bisa dijaluk meneh sing kadung diwehno. Ya memang begitu. Apa dadi anak ya? Ngerti ora usah dadi anak ngono ya, blesekne meneh ngene ya. Ya ternyata rekoso dadi anak. Dadi anak iki rekoso. Bapak kondo, nang aku butuh iku sing sak hektar sing tak wehno awakmu tak jaluk meneh. Soale aku arep rabi nang. Lah bocah iku isih enom ayu. Dekne njaluk mahar rada larang sithik nang ngono. Iku sing sak kedhok wae sing peken awakmu, sing sak hektar kebalekno ya. Kanggo kebutuhane bapak. Ya kudu diwehno. Kuwi kebutuhan, rabi meneh kebutuhan padha wae. Ora iso anak ngamuk-ngamuk. Apa hae anak ngamuk? Blas gak duwe hak. Alasan karena sudah tua. Tua-tua keladi. Lah ya tua wong-wong iku wong wit lanang ku ora ana menopause, ora ana mandeke. Yo ada nanti tidak mampu untuk melakukan seks pada kondisi tertentu, tapi kadang ora ana batasan umur. Ana sing 55 wis ra kuat seks.
Tapi ana 70 isih gagrak ngono. Kan angel kuwi. Ngukure ndur angel kira. Umur 70 isih pengen rabi meneh. Umur 55 wis ra kuat apa-apa. Angel. Jadi jatahe angel. Dari sononya ngono kuwi. Lah sing lucu iku wong-wong Eropa itu banyak yang umur 55 wis ora iso kuat. Sekitar gagah-gagah. Jadi gagah itu tidak ada kaitannya dengan kekuatan seks. Gagah-gagah ngono kuwi atletis. Umur 55 wis loyo. Takoni bojone. Wis mandek ya, mandek wis. Banyak yang sudah mandek, 55 sudah mandek. Lanang-lanang kuwi. Jadi ora terpengaruh karo kekuatan kelihatan fisiknya gagah ngono. Ora dari sononya delalah mandek ya mandek. Tapi ono sing ora mandek-mandek entek 70 ya ono. Ya bejone awakmu dhewe lah pokoke. Andum bejo. Oke beda lah sing 70 isih kuat ya. Pikir rabine ya wis piye anake kudu manut no. Nang tak jaluk meneh sing sak hektar. Iki aku arep rabi meneh. Ya enak. Bismillahirrahmanirrahim. Dalilin di wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf dengan dalil isyarah. Apa meneh hadis anta wa maluka li abika. Ala bahadza utai kila anta wa maluka iku ala sabil adabi ngatasi jalur tata krama. Lakinnal milka tetapi kepemilikan iku mustaqillun mandiri. Yo terus berarti apa terus anak arep tuku-tuku apa kudu kandha bapak ora. Mustaqil ini hanya jalur adabe, nak bapakmu butuh tidak ada jalan lain. Wehno. Sing enak duha, bapak wis mati soalnya. Ora njaluk apa ya. Bapak ini bapak sambung. Kan wis ra iso nuntut ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bayal zamulan tetap minhu saking wa alal mauludillahu mau qaulu ta'ala mau. Kadzalika halika din mungkin masalah anta wa maluka li abik. Apa ada mujawaz istijaril ummi. Ora kenane nyewaake ibu alal irdha ing atase nyusoni fi halati qiyamiz zaujiyah. Ing dalam kondisi tetepe sifat keistrian. Li anna Allah Ta'ala karena sabda Allah Ta'ala iku ja'ala wis dadekake sapa Allah an nafaqata ing nafaqah laha kanggo al alaihi ngatasi al walid bi tibari amalil irdha lawan memperhitungkan pekerjaan nyusoni fi qouli ta'ala kan pengendikan Allah Ta'ala wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain. Jadi ora kena mbok sewake. Nggih. Seorang ibu menyewakan susune kanggo wong liya tanpa seizin suaminya enggak bisa. Wong dia dinafkahi oleh suami kok. Wa hunaka lan iku ing dalem kono-kono maknan akhar utawa makna sing liya lazimun kan tetep. Wa huwa ta maknan akhar iku anal walada sak temne anak iku yakunu ana sapa al walad iku Quraisyan suku Quraisy idza kana nalikane ana sapa abu bapake al walad iku Quraisyan suku Quraisy la ummahu ora ibune Quraisy fayakunu mongko ana sapa Quraisy iku kufan kufu setara liziwa jika ngrabeni minal Quraisyah saking bangsa Quraisy wa ing kana senajan ana sapa ummuhu ibune walad mau iku min ghairi Quraisy. Iki sing masalah kufu iki ada memang beberapa hadis yang ketat nih. Masalah kufu-kufu ngoten. Wa misalun akharu. Utai contoh sing liya iku qauluhu ta'ala qauluhu pengendikane Allah Subhanahu wa ta'ala maha suci Allah. Wa hamluhu wa fisaluhu salasuna syahra. Utawi ngandunge anak ofisalu lan misah anak iku salasuna 30 apane syahron wulane ya dulu halin nuduhake ngono apa qaulu ta'ala mau bi ibarati kan ibarae qaulu ta subhanahu
ala bayani fa ala bayani fadlil ummi ing atase nerangake keutamaane seorang ibu alal waladi ing atase anak. Dhewe sing ngandung durung nglair kene pengenane sak critakake to wong awake dhewe urip ku terserah ibu to nalika lahir dikempet ra gelem apa ngeden kecepet kamu mati to slamet kok ibumu gelem ngeden kuwi lagi kuwi tok wis masalah pisan kamu artine iku bergantung secara zahir kepada ibu durung dikandung 9 wulan 10 dina isih kemudian disusoni li'an nasya kok krana satune rangkaian kalimat iku ya dulu nuduhake posyak alaihi ngatasé fadlil betapa utamanya seorang ibu wa zamulan tetep minhu sanging siak mau bil isyarati kelan isyarah saiki apa anna aqalla muddatil hamli satune paling sithik-sithike mongsane ngandung iku sitatu asyurin 6 bulan. Mongso mengandung, kenapa di fikih-fikih dikatakan paling cepat mengandung itu 6 bulan. Jadi nak mau wong rabi setelah sebelum 6 bulan kok nglairke anak, kuwi anake ora dinisbahke ning gone bapake kuwi. Engko waline wali hakim. Paham ndak? Ana wong rabi terus badane iku lagi 5 wulan kok nglairke bayi wedok. Besok bayi wedok iku nasabe ora ning bapake. Juga tidak bisa dinikahkan oleh bapake. Yo wali hakim. Karena aqallu muddatil hamli adalah 6 bulan. Lah sause 6 bulan mbuh sadurunge iku sak hakikate wis hamil apa durung. Tapi lahirnya setelah 6 bulan secara hukum zahir hukum zahir lho ya. Hukum zahir kena dinisbatke ning bapake. Kalau setelah 6 bulan. Nah, kemudian kenapa kok 6 bulan? Li'anna muddatal fisal. Sampai mangsane disapeh. Bayi disapeh iku amani 2 tahun. 2 tahun kan 24 bulan. Nah 30 tahun berarti sisa berapa? 6 bulan. 6 bulan untuk muddatul hamli, 24 bulan untuk masa menyusui. Biqauli sebab pengendikan Allah Ta'ala wa fisaluhu fi amin. Fayat mongko tersisa lil hamli kanggo kandungan apa sitatu asyurin 6 bulan. Mimmanjmu'il muddati saking gabungane mangsa salasina iya 30 apane syahron wulane. Bismillahirrahmanirrahim. Wa misalun rabiun utawi contoh sing nomor 4 iku kauluhu pengendikane Allah Subhanahu wa Maha Suci Allah. Wa syawirhum fil amr. Wa qaulu ta'ala pengendikan Allah fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ya dulu halin nuduhake apa kulun masing-masing min huma saking qaulu ta'ala mau dua ayat itu bitoriqil isyarati kelan jalur isyarah ala wujudi ijadi fi'atil mustasyarin ing atase wajibe terwujudnya kelompok mustasyarin, orang yang patut untuk dimintai pendapat. Karena masyarakat fil amr kan tidak semua orang, tidak orang awam kan perlu ada mustasyarin. Katakan perlu ada DPR, MPR ngoten. Iku dalile masyarakat fil amr iku ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ahli zikri lan perlunya ada ulama yang kelompok ulama yang untuk dijadikan rujukan. Kalau di NU namanya syuriah fil ummati dalam ummah. Wa idza ta'aradat nalikane pertentangan apa dalalatul ibarah
wa dalalatul isyarah bertentangan uddima mongko didhisikake apa al hukmu sabitu hukum yang tetap bil ibarat ikran ibarah alal hukmi sabiti ing atas hukum sing tetap bil isyarah karena kuat ibarah li annal awwala krana saat yang pertama yaiku ibaratun nas mau iku akwal weh kuat tinimbang isyaratun nas kata qadimi wujubil qisas kaya dhisikake wajib qisas alal qatil amdan ing atas pembunuh yang dengan sengaja fi ayati kutiba alaikumul qisas ala tarkil qisas ing atas ninggal qisas iktifaan kelawan ngalap cukup bil jazail ukhrawi kelawan piwales kang bangsa akhirat al mafhum kang dipaham minal bil isyarah kan isyarah min ayatin ukhra sing ayat yang lain kan menerangkan tentang jaza ukhrawi fa jazauhu mongko tapi walese qatil amdan sing udwanan mau iku jahannamu mulai ya Allah orang yang membunuh tanpa hak itu ancamannya itu banyak sekali dalam Al-Quran. Pertama, fajazauhu jahannam khalidan hale abadi fiha dalam jahannam abadi wa ghadiballahu alaihi Allah marah wa addalahu azaban alima dan menyediakan azab aliman yang pedih 5 ancaman orang yang membunuh secara tidak sah itu ning akhirat wis pokoke wis sak ngisore syirik ya pembunuhan sing secara zalim itu. Mulai kok aneh zaman saiki akhir sesama muslim dengan mudahnya fatwa menghalalkan darah. Ada apa dengan mereka? Apalagi sesama muslim beda sithik halal darahnya ngono kuwi piye jal? Apa do lali karo surat An-Nisa iki fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiballahu alaihi wa a'adda lahu azaban alima. Pol-polan iku ancamane. Apalagi Rasulullah sendiri ketika pidato di Hajatul Wada bahwa darah seorang muslim itu begitu dimuliakan, tidak kalah dengan kemuliaan tanah suci ini, tidak kalah dengan bulan suci ini, sampai segitunya. Kadang-kadang kepentingan politik itu menjadikan semua itu semrawut. Wa dalalatul isyarah utai dalalah isyarah iku kata dalalatul ibarah kaya dalalah ibarah tufidu halin nuduhake ngono apa dalalatul isyarah al-qat'a ing kepastian illa idza wujida kecuali nalikane ditemoni apa sorifun sing membelokkan lil hukmi maring hukum minal qat'i sing pasti ila dzanni maring dugaan ka ijma'il ulama kaya kesepakatan hale kaya kesepakatane ulama ala annal walada ing atas satune anak iku yatba'u ngikuti sapa al walad al umma ing ibu firriqi ing dalam budak jadi budake wal khuriyati lan kemerdekaane ala rohmi meskipun minta ba'iyatil waladi oleh saking oleh ngikuti anak lil walidi maring bapak fi ayati wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuna bil ma'ruf wa takunu lan ana apa hadil ayah iku mukhassasatan ditaksis bil ijma'i kelan kesepakatan tapi memang rodok masalah mulane kenapa wong sing mampu nikah karo wanita sing merdeka punya kemampuan untuk maharnya, nafkahnya haram dia menikahi budak wedok karena nanti anaknya ikut ibunya jadi budak. Asali sunnah nomor 3 iku dalalatun nasi penunjukan secara nas. Dalalatun nasi utai dalalatun nasi ya dalalatun nas iku dalalatul lafzi oleh nuduhake lafal min tariq limanatil hukmi saing jalur bergantungnya hukum, tempat bergantungnya hukum au illati uta jalur ilai hukum la min tariqil ibarah awil isyarah ora sangka redaksi lan ora sangka isyarah taki sangka ilah kantas tarika kaya yen to bersekutu apa waqi'atane dua kejadian fi ilatil hukmi ing dalem ilatul hukm au yakuna
utawa ana apa al-maskutu anhu sing didiamkan yang tidak ada penjelasannya, maskut anhu iku aula luwih utama minal mantuki tinimbang sing diutarakan. Wa yufahamu lan iso dipahami apa zalika mengkono lah tastarikamu ka antastarikamu min tariqil lughati sang jalur bahasa min ghairi hajatin sang tanpa kebutuhan ilal ijtihad awil qiyas sang ijtihad atau qiyas. Wa tusama lan diarani apa hadzidalalah ikilah penunjuk diarani fahwal khitab ing aran fahwal khitab. Fahwal khitab maksudnya ai maqsidihi tegese nggon tujuane al khitab. Maqsidahu itu ai maqsidahu tegese tujuane al khitab wa marmahu lan tegese tujuane al khitab. Wa ya'uddu lan menghitung ha ing fahwal khitab sapa Syafi'i minal qiyasil jali termasuk qiyas jali. Wa tusama lan diarani apa fahwal khitab mau mafhumal muwafaqah. Diarani mafhum muwafaqah juga inda Syafi'iyah. Jadi antara qiyas jali, mafhum muwafaqah, fahwal khitab itu alfazun mutaradifat. Hakikate padha. Wa sumiyat lan diarani apa hadzidalalah? Diarani bidalalatin nasi kelawan dalalatun nas. Li anal hukma sabita krana sanul hukum sing tetep biya kelawan dalalatun nas iku la yufamu ra dipaham apa musabit minal lafzi sang lafal wahdahu hale ijene lafal. Kama kaya barang fi ibaratin nasi wa isyarati. Wa inna ma yufamu sing dipahami apa al-hukmu sabit minal lafzi sang lafal biwasitati manatihi dengan lantaran tempat bergantungnya lafal wa illati lan ilai lafal. Misalut tasawi ini jadi kembali ya. Ahlu zahir yang menolak qiyas misalnya. Tapi dia menerima qiyas jali, hanya saja dinamakan oleh mereka fahwal khitab. Wong kuwi ora perlu dikiaske, ora perlu nganggo pemikiran. Wis cetha. Contone la taqul lahu ma'ufin. Jangan kamu mengatakan kepada kedua orang tuamu hush misalnya. Otomatis orang awam pun tahu nak memukul lebih haram misalnya gitu. Kuwi rasa nganggo wong ahli ijtihad. Nah, iku maksudnya ngono fahwal khitab. Jadi tidak mau disebutnya sebagai qiyas jali. Kalau Syafi'iyah mengatakan itu qiyas jali, meskipun juga bisa dimasukkan dalam mafhumul muwafaqah. Bismillahirrahmanirrahim. Misalu tasawi utai contone sing sama fil ilati dalam ilah, tingkatan ilahnya sama antara ilah yang ada di al-maskutu anhu yang tidak ada hukumnya dengan yang ada hukumnya al-mantuk, nilai ilahnya sama. Iku qauluhu ta'ala, pengertian Allah ta'ala, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Sesungguhnya orang-orang yang pada memakan sapa allazi akan harta orang-orang yatim zulman karena zalim iku inama yakuluna mesti padha mangan ngono sapa allazin fi butunihim dalam perut mereka naron ing api neraka. Saya selona bakal masuk sapa allazin sa'iron ing neraka sa'ir. Oto ya dulu halen nuduhake pokok ta'ala mau bi ibarati iklan redaksine qaulu ta'ala ala tahrimi akli amwalil yatama ing atase ngaramake makan badannya anak-anak yatim zulman kelawan zalim. Tapi waya dulu lan nuduhake apa qaulu ta'ala mau mentoriki dalalatin nas sanging jalur dalalatun nas ala tahrimi itslabi malil yatama amwalil yatama ing atase harame ngrusak bondone anak yatim mutlakon kelan mutlak, baik itu dimakan maupun diberikan orang lain atau dibakar misalnya. Kalau ikhroki kayak dibakar, kedua ya haram. Amit tabdidi atau disebar-sebarkan. Li'anna kulla insanin karena saat setiap manusia iku ya bahamu iso paham sapa kulla insanin minal lughati saing bahasa. Anal maksuda saat sing dituju mau iku tadhi'u malil yatim, jangan menyanyiakan harta anak yatim.
Fayakunu mongko ana pak lek celabung ngrusakake bodoh anak yatim ku haraman haram kal akli hale kaya dene mangan limusawatihi krana oleh madani itlaf lahu maring akal fi illatil hukmi dalam illatul hukmi wa misalu ta contone meneh dalalatun nasmo ayatun kelan meneh qauluhu ta iku pengendikane Allah Subhanahu kelan maha suci Allah wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru utawi wadon-wadon sing ditolak iku yatarabbasna ora dalam keadaan hamil iku yatarabbasna padha nunggu iddah nunggu iddah sapa mutallaqat ora kena langsung rabi bi anfusihinna kelan awak dene mutallaqat salasata quru ing dalam telung quru. Nah, telung quru iku ana sing mengatakan 3 masa sucian seperti Asy-Syafi'i dan yang sesama pendapat beliau ada yang mengatakan 3 masa haid. Ya dulu halin nuduhake qauluhu mau bi ibarati kelan redaksine qaulu ala wujubil iddati ing atase wajib beriddah alal mutallaqah ing atase wadon sing ditolak. Lah tujuan daripada iddah mau bi qasdi ta'arrufi bara'atir rahimi. Lawan tujuan untuk mengerti resike rahim. Rahim itu bersih, tidak ada kehamilan. Wa ya utai ta'arufu bara'atir rahim ku al illatu ilai. Wa kullu man utai setiap orang yang arifu kang ngerti sapa man al-ghata ing bahasa Arab. Iku yudriku ngerten iso nemoni, iso memahami sapa man. Ana hadzil illata satun ikilah ilai ku mawjudatun. Maujud fi halati faskhi ziwajil mar'ah. Ing dalam kondisi rusake pernikahannya seorang wanita bi ayyi sababin akhara kelan endine sebab yang lain ka khiyaril bulughi kaya khiyar buluh au adamil kafaati utawa ora kufu fatajibu moko tetep wajib apa iddatu iddah fi halatil fasqi ing dalam kondisi-kondisi dirusake akad katolaki hale kaya ditolak mintori idalalatin nafsi sang jalur penunjukan nas padha-padha untuk mengetahui baraatur rahim yaiku kanggo wadon sing ora ditolak tapi justru fasakh oleh hakim li wujudi illati wujubil iddati krana wujude ilah wajib iddah fi halati tolak wa misalu auliyatil illati utai contoh lebih diutamakannya ilah iku qauluhu ta'ala pengendikan Allah taala fala taqul lahuma uffi wa la tanharhuma mongko aja ngucap sapa sira lahuma kanggo bapak ibu uffin ing ucapan keras hush misalnya wala tanharan aja nyentak sapa sira huma ing kedua orang tua ya dulu halin nuduhake qaulu ta'ala mau bi ibaratihi kelan redaksine qaulu ta'ala asori hati kang jelas ala tahrimi takfifi ing atase diharam kene ucapan sing nyentakmu lima krono barang bihi ing dalam takfif minal adza sang menyakiti wa dulu nuduhake mentore kidalalatin nafsi sang jalur penunjukan nas ala tahrimi dorbi ing atase harame memukul wasyat milan apa jeneng ngomong elek nggih bapak ibune dikatakan anjing misalnya lah nak bapak ibune anjing lah kamu kan apa anak anjing apa namanya kire ya ngenyek bapaknya anjing ibune anjing ya dekne kire wal habsi lan ngukum waman itu amilan apa mencegah makanan tidak dikasih makan menafilan sepadane man itu li annahu krana sakmene kabeh mau dorban seterusnya iku asyaddu luwih banget apane izaan oleh menyakiti minat takfif tinimbang omongan kasar li annal mutabadara krana sakmene arti yang otomatis rasa dipikir lughatan ing bahasa minan nahi saking larangan minat takfif saking omongan kasar iku annahyu nglarang amma sing barang huwa utaima iku aksaru luwih akeh apane izaan oleh menyakiti lil walidaini maring kedua orang tua bil aula kelawan luwih utama meneh fayakunu mongko ana bal hukmu hukume fil maskuti anhu edam sing didiamkan iku aula justru lebih utama bil hukmi telawan hukum minal mantuk sing diucapkan kan terima husta padahal yang tidak diucapkan bisa tidak hanya hus memukul dan sebagainya li anala illata karena saat ini ilai ku aqwa luwih kuat fil awali idam sing pertama minasani tinimbang sing kedua
Walhamdulillahirabbil alamin.